Somane kembang lagi Ritono Dewa Dewi Ini bersanding serasi Semoga tak berhenti. Lagu citra tumina angkara kasarira kita ing kira paresura ing karma pasacita ing karya. Saderenge kula nyuwun agung samudra ingkang lancan sampun tugrandhurin boten sae ingkang mlebeting alas niki. Kula sak awak kalih ringkang niki saking pertapan Silogrowo. Oh alah. Aki iki kaya dene iki wis tau keprungu sing jenengane Pertapan Silogrowo. Ning aki keprungu kuwi saka liwate angin kang tumiyup. Kaya dene ana jeneng Pertapan Silogrowo. Oh berarti iki temenan ana Pertapan Silogrowo ananging aki sinaosa ana Pertapan Silogrowo aki gurung tau nekani anane Pertapan Silogrowo. Lah sak banjure aki kudu mangerteni slirane nek nitik sandang penganggone kaya dene iki pawongan Priyagum. Lah kuwi jenenge pawongan Priyagum kuwi duwe jejuluk, duwe jeneng. Lah iki karo aki sing prasaja wae jenengmu sapa? Asma kula Satriya Lelono. Satriya Lelono. Ya. Apik karo jenengmu ngekei jeneng tetenger Satriya Lelono. Njur sabanjure aki pawongan kowe tumeka alas ing kene
ya kuwi alas kuasane Agi. Alas Pangeran. Iki kok Sumantaka ora tetelo luwih dhisik. Iki duwe mengku karep apa, Nak? Allah kalih rencana kula badhe kepanggih ingkang asma ingkang tetapa ingkang asma Ki Bulut Ndawesi nemawi jenengan kula nyuwun padanipun Ki Daru Beksi sing kok goleki dadi kowe saka pertapan Sela Growong tekan kene leh mulelana mung arep golek kepengin ketemu Para sarjana sarjanane bangsa ingkang awujud pitah gesanging manungsa pitah gesanging manungsa wonten ing alam madya nenggih tansah nggadahi pinten-pinten pitutur luhur Kula kita kedah saged sembodo ing griya saged mahanane menapa ingkang dados sukering saring awana Sukerto kita kedah saged hambirat berat alining Sukerto saengga mahanani dados desa ingkang panjang kunjung pasir ukir kemari pahloh sinawi dadya desa ingkang amba dawa kunjung wis ngarani dhuwur dhuwur pangaribawane gatang ora ana paribasane walang alisik ora ana kang wani angusik kemari pahlo jinawi kemari pawus ngarani tanah kang subur makmur para tetanduran padha tansah ijo royo-royo Al-Qur'an putih